Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki panjenengan tanglet bab neraka. Neraka niku pun wonten isine. Ngoten to. Lah isine niku kula nggih ngertos. Panjenengan tanglet niki ibarate ngeten. Neraka niku apa pun enten menungso sing dilebetaken neraka sakniki. Ngoten to nggih. Neraka niku sampai sakniki mboten enten isine, termasuk tiang-tiang nggih mulai zaman Nabi Adam sampai anak putu sampai sakniki niku mboten enten isine tajian. Mboten enten tiang ingkang dilebetaken ten neraka niku. Nah niku nggih boten dilebetaken ten neraka niku, termasuk mempertanggungjawabkan semasa hidupnya. Lah niku nggih. Tasih enten siksa kubur ten alam kubur nika tasihan sedanten menika. Mongko mangke lek enten isine niku neraka niku nggih pun kiamat pun bubrah alam donya sak kabehane niki. Mongko menika enten pertanggungjawaban sing nglampahi mboten iman dhateng Allah ya dilebetaken ten neraka niku besok. Mboten semerap kapan terjadine termasuk kiamat meniku kula mboten ngerti bab niku, tapi alhamdulillahirabbil alamin dengan kebodohan diri yang berserah diri pada Allah niku diparingi semerap. Kula dhateng Allah menika nggih termasuk nggih tasih urip niki dilebetaken neraka. Diperkenalkan datang Allah bahwa sesungguhnya neraka itu ada. Tapi niku mboten enten isine. Krana napa? Saat lare bodho lailo niki wau menitih cinta datang Allah melalui istiqomah. Nggih, berapa bulan atau beberapa tahun dari istiqomah niku karena kebodohannya diserahkan diri pada Allah, maka mudah Allah memberikan ilmu yang tak tertangkap oleh akal. Nggih menika diparingi semerap eco-eco tepak suratul Al-Fatihah lare bodho lailo niki wau sanjang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Lah niku siratal mustaqim saat lare bodho lailo nika istiqomah sanjange kados ngoten, walaupun mulut ini tak bergerak tapi di dalam diri ini membaca suratul Al-Fatihah pas siratal mustaqim niku wau enten perjalanan wujud dari fisik lare bodho lailo niku wau dibawa ke atas sana, diperkenalkan di sana ada hamparan api yang tiada batas. Kalau neraka niku tasih wonten kados nggih ten mriki umume basa jublangan ngoten lho. Jublangan isine nisore niku ganithok mboten enten batese. Namun ingkang kula sanjangaken kula diparingi dhateng Allah niku wau lare bodho lailo niku enten benda kados lempengan besi niku besar sekali. Tapi kenyataan niku wau ten tengah-tengah hamparan lautan api niku wau ketinggal alit. Nah niku nggih ketinggal alit. Lek sesungguhnya panjenengan ingkang maksud sampean neraka niku apa ana isine manusa sing mempertanggungjawabkan perilaku semasa hidupnya, insyaallah tasih mboten. Lah niku lek enten benda sing kados besi kotak niku wau wonten. Lah mongko lare bodho laile niki wau siratal mustaqim itu ada beberapa manusia di atasnya. Beberapa ada yang lari di apa itu? Kalau disyariatkan siratal mustaqim itu ibaratnya sehelai rambut yang sekecil ini dibelah jadi 7. Nah itu memang ada seperti itu. Lah yang orang-orang yang banyak di perjalanan
nggih ingkang kula gambarkan jembatan Shiratal Mustaqim niku wau mukae lare bodho lailu kabeh. Beberapa orang enten sing mukae lare bodho lailu niku wau gelandot, enten sing kados merangkang, enten sing kados lari. Lah niku beberapa semua orang di situ karena Allah, haknya Allah, ini ilmu ma'rifatullah, berfisik lari bodho lailu niki wau sedanten menika. Lah niku namung digambaraken mawon saking bodhone sampai bodho lailu berserah diri pada Allah sampai dijadikan saksi bahwa neraka itu ada. Lah niku nggih kula mboten ngrubah-rubah ayatipun Allah pun didamel ingkang ayat suratul Al-Fatihah niku wau sing enten kados ngebanin wau. Shiratal mustaqim, shiratal mustaqim, shiratal mustaqim. Niku aja dilakoni, aja digawe geguyonan napa malih niku pribadine lari bodho lailu. Niku wau diparingi pengertian bahwa neraka itu ada melalui ayat yang disyariatkan oleh Allah. Sesungguhnya Shiratal Mustaqim menika nggih mung diwaca mung sepisan ngoten. Tapi niku wau krana enten berkali-kali mengucap Shiratal Mustaqim niku nggih niku hakipun lari bodho lailu niku wau kalian datullah. Lek menurut panjenengan sesat, menurut panjenengan ngrubah ayat niku panjenengan kiambek niki sekedar menyampaikan ilmunya Dzatullah menika banyak yang masih tidak dituliskan oleh Allah, termasuk ilmu ma'rifatullah yang tersirat dan tersurat. Mokoh tiang-tiang ingkang iman sak bener dhateng Allah menika diparingi semerap. Lah niku nggih nek mboten enten di syariat nika nggih niku urusane ingkang nglampahi keimanan dhateng Allah. Salah bener nggih panjenengan ingkang ngerteni kiambek. Berusahalah untuk jangan cuma syariat itu, karena ada ilmu-ilmu di situ yang tersurat dan tersirat, hakikat torekot ma'rifatullah. Lah niku nggih dados niki panjenengan ingkang tangletaken ilmune ten neraka niku wonten isine. Nggih mboten. Pun kula jawab niku wau ilmune cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.